pilu rasane nyawang kahanan wektu iki. Perekonomian sing saya menurun. Padha bingung piye carane nyukupi kebutuhan nggo mangan tiap harine. Gusti, pulihno kahanan normal sing kaya wingi. Akeh pedagang kaki lima sing kepontang panting. Langkae seolah menahan berat tanggungan kanggo keluargane. Menahan kesele awak dinggo sebuah harapan. Langkah demi langkah, kerjaan apa wae dilakoni kanggo nyambung panguripan. Menunggu tanpa hasil sing pasti. Berharap walaupun sebotol minuman laku terjual. Pikiran terberat waktu kelingan masa depan kanggo anak. Pulio bumiku, pulio alamku, supaya kabeh gampang golek sandang pangan kanggo panguripan.